Audio Jungle. Salatullah, salamullah ala toha rasulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah ala jami'i ni'amillah al-khairu wa syarru bimasyiatillah. Summa salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sahibus syafa'ah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a rusdah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Khadudul kiram, para alim, para ulama, para kiai, utaminipun segenap pengurus takmir masjid saha amurabbina Bapak Haji Jazuli kawula mulyakaken. Bapak-bapak, ibu-ibu jamaah rahimakumullah, karunia anugerahipun Allah kaparingaken dhumateng kula panjenengan khususipun dalu punika kita saged pinara, saged rawuh, saged hadir wonten majelis punika kanthi doa mugi-mugi rawuh hadir kula panjenengan menika kecatet amal saleh wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Shalatan wa salaman daimaini mutalazimaini hatta ila yaumil qiyamah. Mugi kunjuk katur dumateng panutan junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salajengipun matur nyembah nuwun sanget atas kehormatan dan penghormatan untuk dalu punika kaparingaken dumateng kula menyampaikan tausiah ingkang sakmestinipun kathah ingkang mumpuni wonten mriki ning kraton kula kadhapuk tamu ken tausiah ken napa kemawon nggih pamane mangke bare ken maem kan libur mawon napa-napa jenenge tamu kang mayit. Para bapak, para ibu jamaah ingkang minulya, sepindah tentu kita ndonga supados situasi Indonesia niki termasuk sekitar kita pun saged segera diparingi ketenangan, kekuatan, kesehatan dari batin kalian Allah Subhanahu wa taala. Kula wau nggih griya nggih ancang-ancang maskeran apa ora gitu. Ya ning Masjid Batu Jabar engko iki termasuk kategori ana omikrone apa ora ngoten nggih. Tapi alhamdulillah insyaallah sekitar niki muga-muga diparingi aman tentrem kalian Allah Subhanahu wa taala. Nggih gara-gara Kang Rona Covid ketambahan Mbak Keri niki mikron niki sampai pengaruhnya sangat luar biasa. Haji 2 tahun tidak ada pemberangkatan, umroh tidak ada pemberangkatan. Kalau toh saat ini umroh niku ada pemberangkatan karena enten peraturan harus karantina. Wayahe 10 dina dadine 32 dina. Kula niku wonten rencang sami-sami bimbingan haji putrane Mbak Yai putrane Mbak Yai Jawari Kencong Gus Gonim duwe kelebihan
Kula mawon kalah kelebihane padha-padha pimpinan haji, kelebihane beliau niku bojone telu ngoten lho maksud kula. Aku pancet sito kelebihan kula. Kelebihane ngoten. Dan niku berangkat pertama 33 yang rencananya itu adalah napa 2 kloter, ternyata yang boleh 33. Pemberangkatan pertama yang dijalankan oleh pemerintah Indonesia dengan paket 10 hari digolongani pimpinan-pimpinan dari Ampuri. Matur-matur dari 33 niku wangsul ke Indonesia selama 32 hari. Paket 10 dino harus karantina. Teng Mekah ajeng budal 5 hari karantina. Kemudian pada waktu di Mekah karantina lagi. Pada waktu di Madinah karantina meneh. Balik nang Indonesia 14 hari karantina. Saniki dari 33 enten 11 sing dinyatakan positif Omikron Arab Saudi. Mari ngono sing liyane balik sing 11 niki tasik teng Jakarta di karantina. Kayak tempatnya sa Indonesia pemberangkatan umroh niku harus satu tempat, satu pintu, yaitu di karantina rumiyin tenggene Pondok Gede untuk asrama haji. Jangan pun nanti semerep Pondok Gede mboten. Dereng niku lho genteng ngulon titik niku. Ya, genteng ngulon titik niku. Nah, itu riwayatipun. Sekilas penyampaian kula ngoten, kalau toh sakniki enten umroh pemberangkatan memang ada tapi sangat dibatasi dan sangat mahal biayanya. Karena karantina itu biayanya pribadi masing-masing jamaah. Jadi ngenteni normal kula ini enggak ada tanggungan jamaah. Untuk berangkat umroh niku ada 280 jamaah. Durung iso berangkat nih, kayak kabeh sudah bayar, duitnya tak bangun kali. Tapi iso balekne iso lewat berangkat. Mungkin termasuk enten jamaah kang musimbar ingkang ketapaan insyaallah nderek ngoten nggih. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, kula ke bagian di permulaan tahun 2022 ini kalian takmir kebagian menyampaikan sholat khusyuk atau khusyuk di dalam sholat. Kita awali ngeten. Setiap kali kula panjenengan sedaya mengikuti terutama sing jaler sholat Jumat dan itu masuk rangkaian rukunipun khutbah adalah kita supados ditingkatkan takwanipun dumateng ngarsanipun Allah. Nonton nggih. Ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Jadi kan apal kabeh. Karena itu menjadi rukun di dalam khutbah. Kon ningkatne takwa. Lah, takwa niki dalam hal peningkatan, takwa berarti ajrih dengan Gusti Allah. Melaksanakan perintah Gusti Allah, meninggalkan larangane. Termasuk yang diperintahkan apa? Ibadah kita, ketaatan kita. Sing dilarang apa? Berbagai maksiat, berbagai hal yang tidak baik dan seterusnya. Lah peningkatan takwa niki banyak ulama yang menyampaikan ada 2 enten kalih yang harus kita tingkatkan. Satu, meningkatkan ketakwaan keimanan kita dari sisi kualitasipun takwa, kualitasipun taat, kualitasipun ibadah. Yang kedua, meningkatkan dari sisi kuantitasipun ibadah. Kualitas berarti mutu ibadah kita ini seperti apa, iso meningkat apa ora. Kuantitas berarti jumlah. Kita niku semakin umure ditambahi karo Gusti Allah, iso gak nambahi jumlah ibadah awake dhewe. Mungkin ditambahi duduk rukun Islami tetap, tapi nambahi ibadah sunate niku lho. Yang dimaksud kan zikire, wirite, salat sunate, sedekah sunate dan seterusnya. Kalau awali saking sisi kualitasipun ibadah. Kualitasipun ibadah tentu kalau terkait kali masalah sholat, yaitu bagaimana kita menjaga kekhusyuan sholat kita. Gusti Allah wonten Al-Qur'anul Karim ngendikaken bismillahirrahmanirrahim wasta'inu bis-sabri was-shalah wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in.
alladzina yadunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilaihi raji'un. Jadi kan komentar ini berumahnya ora toh? Oh mirengaken nggih pun. Tapi terus nggih. Gusti Allah dawuhipun wonten ing Al-Qur'an kalau surat Al-Baqarah wasta'inu lan amrih pitulunga sira kabeh. Jadi mohonlah kita itu untuk menolong diri kita atau minta tolong kepada orang lain atau minta tolong kepada Allah terkait dengan apa? Bisobri. Bagaimana kita bisa menjaga sabar? Jadi berarti kita niku kudu bener-bener memprioritaskan ya napa iso duwe sifat sing sabar. Satu. Itu butuh pertolongan karena ora angger wong iso sabar. Utawa wong iku jaga sing ampri sabar niku wawrat utawa angel. Wasta'inu bisabri wassalah. Sabar karo salat niku digandeng karo Gusti Allah. Kenging punapa? Karena sabar niku angel, salat niki jaga ya angel. Iso angel dalam sisi pelaksanaan kita mau kuta sesuai waktunya, nyatane kita sik kadang-kadang glandol. Iso angel kita nglakoni salat niku dalam hal bagaimana kita salat iso bener-bener istiqomah tumakninah khusyuk khudu dalam madhep tengene Gusti Allah. Kalau perlu bantuan. Bantuannya nopo? Mungkin diantara bantuannya ya kita niku bener-bener saged ijtihad dengan bersungguh-sungguh dalam melaksanakan menjaga sabar dan sholat tadi. Satu. Yang kedua, mungkin pertolongannya adalah bagaimana kita mendengarkan dari kajian-kajian para alim, para ulama, mungkin lewat televisi, mungkin lewat pengajian dari seorang retorika kiai, mubalek, mungkin dan seterusnya lewat saran-saran itu namanya pertolongan. Wasta'inu bisabri wassalah fa innaha, maka sesungguhnya sabar dan salat lakabiratun, itu sangat berat untuk kita menjaganya, illa kecuali alal khosyi'ina, bagi orang-orang sing mancep pada dirinya itu sifat khusyuk untuk melaksanakan baik sabar maupun sholat kalau wau. Nah, khusyuk temriki Allah memberikan teori yang harus kita laksanakan. Jadi kalau banyak pertanyaan ulama banyak yang mengungkap bagaimana khusyuk dalam sholat. Bila pertama Gusti Allah ngendikaken khusyuk di dalam sholat adalah alladzina yadunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilaihi raji'un. Alladzina yaiku wong-wong akeh yadununa kang duweni prasangka, duweni panyangka. Sapa alladzina? Annahum, bahwa sesungguhnya orang yang melaksanakan sholat tadi, kita ingkang sedang melaksanakan sholat, ciri-cirine khusyuk, yadunnunya duweni prasangka annahum mulaqu rabbihim, sedang bertatap muka berhadapan langsung di depan kita itu ada Allah Subhanahu wa taala. Angel napa gampang lek umpama kita salat kaya-kaya Gusti Allah ning ngarepe awake dhewe. Berarti kita mboten mikir apa-apa. Oh Gusti Allah ning ngarepe dhewe. Padha kali kita nalika sowan teng ngene Pak Kades utawa Pak Bupati utawa Pak Camat. Kan kaya-kaya konsentrasi awake dhewe niki utawa teng pimpinan lah. Teng pimpinan niku to gak mungkin wani berpikir yang lain. Seolah seperti niku. Annahum mulaqu rabbihim, sesungguhnya kita ini sedang berhadapan langsung dalam sholat itu di depan kita Allah Subhanahu wa taala. Lek ora iso ngono kuwi Gusti Allah ngekei cara lain, wa annahum ilaihi raji'un. Kita harus punya keyakinan bahwa sholat ibadah yang kita laksanakan ini akan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala pertanggungjawabannya. Angel lho khusyuk. Oh angel. Kula niku pun mencoba berkali-kali. Kadang-kadang wong iso khusyuk salat, khusyuk kanggo awake dhewe. Ning kadang-kadang gak krasa ndadekne khusyuk, ndadekne ora khusyuke wong liya.
Kathah ngoten niku. Kathah. Makane ikhtiar awake dhewe niki umpama kita wis iso khusyuk kanggo melaksanakan salat ketika kita Jumatan, kita jamaah mbok lanang mbok wedok niku kita kudu ikhtiar usaha ya apa iso khusyuk kanggo awake dhewe ya iso khusyuk ning wong liya. Mila carane napa? Aja gawe pakaian sing niku saged memancing kekurang khusyukane wong liya. Apa meneh lek manggene nang ngarep. Nah niki diusahakan aja gawe klambi sing gegere niku enek tulisane. Utawa ibu-ibu aja gawe rukuh nek iso lho kuwi sing gegere niku utawa di belakang itu ada tulisannya mbuh mereke klambi, mbuh mereke rukuh, mbuh napa. Makane kula sarung napa ngoten niki kula walik kula. Niki hadiah teko Pak Tenara niki. Makane rupane nggih ijo, loreng-loreng ngoten niki. Kula walik. Lah biasane kan ada tulisane apa atlas gitu. Apa jahitane kula mesti tak seket ning mburi ngoten. Tapi napa ikhtiar mawon. Sebab kadang-kadang kita enggak kerasa ternyata kok ganggu wong liya. Kula nate lho salat teng culuk-culureng ngoten niku. Jauh gak pengen kita niku maca gak kepengin. Kok teng arep kula niku lho enten wong mungkin wong NU mungkin lho aku gak tamune wong menawa gak enak ning kene to. Lah pada waktu salat wis tak diluk-dilukne Allahu Akbar. Bareng rada melek titik ngono kuwi, mari maca kabirau, imame maca Fatihah ngoten iki. Melek nih. Lah aku enek MGJNU Kecamatan Curing sapa ora maca jajal. Ya kewaca to. Gak mungkin gak maca gak mungkin. Kuwi karena salat sampai khusyuk melek titik itu ya MGJ NU Kecamatan Curing. Wah, aku tahu ning Purworejo niki ngoten niku. Salat ning gurune guru olahraga menawa. Kadang-kadang nggih guru olahraga utawa mungkin duduk olahraga ya bisa. Karena Jumat. Jadi mungkin pakai kaosan ngoten nggih. Ning duduk pakai cito hak duduk ngoten nggih. Wong liya wae. Menawa kadang-kadang salat Allahu Akbar ya ora maca piye ning gumudi ngarep keluarga besar SMA Negeri Purworejo. Ya maca. Maca. Lah rukuh iso mereke niku ruhama ya kewaca ben gak iso enggak. Nanti teng Blok Agung ketemu ning gone kiai, wonten kiai. Ya Allah mungkin ya kiai lumayan lah nggih. Udeng-udenge niku rena telu. Udenge rena telu iki berarti kan mungkin udeng-udeng niki ya pancen ya piyambake seneng ngoten niku kadang-kadang kan tentang udenge telu. Enak sing abang rada biru ijo. Apa sak kain siji apa kain telu diwul-wul dari siji kula mboten ngerti. Niku lek salat dingkluk kula temburine iso mikir ngene lho. Ya Allah kok iso khusyuk wong kuwi. Iku khusyuk apa kabutan mudeng ya ngono barang kan. Pikirane iku lorono. Terganggu gitu. Pikiran lorono. Bareng dingkluk ngono kuwi roh maca. Gak maca piye sarunge tulisane ngisor BHS regane 350. Iso mikir ngono. Ayo jajal jenengan ora mikir pengen roh. Mikir 350.000 kuwi saiki regane mbak aku lho gajah duduk 32. Makane iso kusuk kanggo awake dhewe kudu usaha sing ampun iso ngusukne wong liya, hindari pakaian-pakaian yang mungkin pada waktu sholat lek iso niku ben tidak ada tulisane utawa sarung nggih ngoten atau alat sholat yang lain. Lek sing arep nek tulisane mboten napa-napa kula kita ora iso maca. Mosok wong arep oleh mburi. Ya kan gak mungkin to. Ya. Niku pertama. Kemudian Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, cara pertama khusyuk di dalam sholat adalah alladzina yadunnuna annahum mulaqu rabbihim. Seolah-olah Allah itu ada di depan kita. Lek umpama gak iso ngoten niku wa annahum ilaihi rajiun, kudu duwe keyakinan bahwa salate awake dhewe niki akan kembali dipertanggungjawabkan dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua carane sing ampun iso kusuk gak kelingan apa-apa nggih menika kita berusaha dalam hati itu untuk mengartikan. Jadi ngartekne pamane bacaan Allahu Akbar itu dalam hati kita bene pikiran-pikiran urusan dunia, urusan dagang, urusan jabatan, urusan sertifikasi, urusan sawah, urusan sewan jeruk, urusan mepe gabah, urusan niku boten nenten. Jadi napa yang kedua caranya ngoten niku. Kita berusaha menistigholkan qulubina, menyibukkan hati kita
supaya disibukkan lisane awake dhewe niku muni, atine awake dhewe niku ngangen-ngangen arti dari bacaan-bacaan salat tersebut. Niku ikhtiar kedua. Di ketika Allahu Akbar, Allahu Agung. Ini kok sampai terbanter ku digetne. Sebab ngeten iki ngenten sing diselewengne. Khusyuk di dalam salat maksudnya bener tapi salah prakteke. Niku enek namine Muhammad Roy Petinju. Niku isawane kepengin mendalami salat saking malang. Nah, beberapa tahun yang lalu piyambake terpaksa oleh pemerintah, oleh polisi dimasukkan penjara kena 5 tahun. Karena apa? Karena membuat aliran niku maksudnya niku khusyuk di dalam sholat tapi prakteknya kleru. Klerune napa? Lek sholat niki gak gelem gawe bahasa Arab. Karena di bahasa Arab jarene gak khusyuk. Padahal kan rukun loh, Fatihah rukun, bismillah rukun, bacaan-bacaan kata sing niku rukunin sholat. Lek gak sesuai kali rukun niku yo gak sah. Jadi bacane takbir barang niku bahasa Indonesia nih. Allah Maha Besar. Nah akhirnya yo masuk aliran sesat nih. Umpama gak sesat niku rusak tatarane agama. Ya pas Jawa, ya pas wong Indonesia ya Allah Maha Besar. Golek pamane pas Jawa ya Gusti Allah Maha Agung kan. Lek pamane kados Madura repot. Allah Maha Jerat tak iya. Lah iku untunge. Niki kalau iso-iso lek umpama sampe maro mriki to sing dadi imam ten mriki niki Pak Haji Muktis ganti ngono kuwi kok sampeyan. Apa nek iso Allah Maha Jerat tak iya ngono. Ya, akhirnya dianggap itu pelanggaran aliran sesat. Maksudnya ki bener enek meneh teng tanggane Anwar Zaid, ya Haji Anwar Zaid, ya Lamongan. Tapi ku ingatan enten aliran yang dianggap sesat bahwa khusyuk di dalam sholat ketika kita sholat tidak boleh tergantung dengan urusan duniawi. Bener maksudnya. Tapi salah prakteknya. Lha kok iso salah? Sholat iki kudu madhep itu tengene Gusti Allah, aja gumantung ning donya. Kupluk iki donya. Klambi iki donya. Rukuh iki donya. Lha kathok iki ya donya lho kathok iki. Kotang barang iki donya. Lah krana gak oleh gumantung karo donya, akhire kenapa masuk aliran sesat? Lek sholat iku gak gawe pakaian blas alias muda telanjang bulat. Subhanallah, naudzubillah min dzalik. Ngono kuwi ya ana pengikute sampai hampir 800 700 sekian pengikute. Tapi delik model yang dibaca itu. Tapi pemerintah segera tahu karena banyak laporan aliran sesat itu salatnya padha karo awake baca-bacane padha. Tapi praktek niku ngoten niku. Oh akhirnya terus pundi. Kula kan seperti piyambak cedhok niku. Kula ningali nang 2 meter teng TV kok. Kan cuma dek ketok. Nah, akhirnya masuk kepada aliran sesat. Lah kalau mau gak di aliran sesat nih, enggak dituk karo pemerintah, umpama gak sampai mlebu ning daerah Sibar, ning ngene Baitul Jabar, kayak padahal waktu niku salat, lha sing imami Pak Kaji Toha, aku gak iso mbayangne aku. Salat, kalau malah gak iso salat niku paling mriki Allah. Ora ge apa-apa blas, Bro. Kayak lanang-lanang jewer ning kene. Kira-kira apa ya iso salat ya lemburi wedok-wedok ya ngoten. Menawa lagi Allah Akbar. Ya Allah kaya ngono kuwi kan. Ora delok-delokan pengen roh aku. Akhirnya masuk aliran sesat, ditutup oleh negara, penjara juga. Macam-macam. Mila kula lan panjenengan iki kudu ngati-ngati saniki munculnya orang-orang yang keminter-keminter niki membuat acara-acara rekayasa agama karena untuk kepentingan pribadi nih awake dhewe wis penak melok-melok karo kiai-kiai sing wis enek iki nyapu dadak reno-reno. Niku cara kula niku saged nganjuraken ngoten niku. Kadang-kadang wong kan sing reno-reno enggak usah nyebut nih sapa sing reno-reno niku. Wis urung pinter tapi kemung pinter kaya apa surat ikhlas itu wis dalil barang-barang surat ikhlas tok. Wis kuwi tok apa-apa bid'ah, apa-apa salah, apa-apa dosa, apa-apa neraka. Kok kaya dhek iki dadi panitiane neraka kaya ngene.
jadi panitiane swarga. Nah itu kita harus benar-benar selektif dan hati-hati. Cara yang kedua, jadi kita ngangen-ngangen artine salat niku. Jadi ngangen-ngangen artine iki ora kok kita baca, jadi ketika Allahu Akbar jerone ati. Sehingga akhirnya pikiran-pikiran yang akan masuk untuk urusan-urusan duniawi, pekerjaan dan lain sebagainya itu akan tergeser, terkalahkan oleh istighol kita, sibuknya kita, baik hati kita, gerakan kita, lisan kita dalam melaksanakan ibadah tadi. Nah, ini yang kedua. Kemudian ingkang nomor 3 niki trik cara khusyuk di dalam sholat nggih menika supados kula panjenengan pada waktu sholat itu enten muqabalah. Muqabalah niku cara bahasa Arab niku tafdil, perbandingan. Cara bahasa Inggris niku degrees of comparison. Ngerti ngapal iki mau aku kaji doa ngomong. Jadi ngaten. Napa maksudnya muqabalah? Membandingkan. Membandingkan dengan waktu yang telah Allah berikan kepada kita. Salat, ngapunten ingkang kata, salat niki paling pol kita melaksanakan lek dhewean niku paling pol 10 menit. Paling pol. Jamaah paling ya cuma sekitar 10 menitan lah untuk pelaksanaan salat niki nggih. Lah kita suatu saat apabila muncul pikiran-pikiran penggalih-penggalih terkait kalimat salat urusan-urusan duniawi, buh niku pekerjaan, buh niku persawahan, buh niku perdagangan, buh niku napa kemawon, kita kudu bener-bener Allahu Akbar muncul. Ya Allah, kadang-kadang di tengah-tengah salat niku muncul kok. Pikiran niku muncul, Allahu Akbar, mari nyewakne jeruk, nyang-nyangan jeruk lho. Niku terjadi, Allah, ya Allah, seperempat ini karepku 120 ya berarti yang 80 ini muncul. Karena orang kaget, orang sopai termasuk kiai barang kadang-kadang bisa terpengaruh oleh pengaruh pikiran-pikiran seperti ini. Nyatanya kan ngapunten lagi iman kiai jeneng terkadang di sholat niku iso kleru barang. Rekaate barang iso kurang barang nate nggih. Ya kok jadi salah nih, kiai kok kleru gak oleh. Ya manusia. Termasuk sing guyui sering paling lari rakaat itu. Lah wis nek salat ngoten niki, lah untuk apa nek salat dhewe? Ya nek salat terakhir tahiyat menawa iki mau 3 apa papat. Aku bener ya tahu lho ya Allah, tapi gak sering ya tahu lah. Lha iku nek ngatasi niku butuh kaidah fikih niki karena di fikih enggak ada. Kaidah fikih menyampaikan, nek pamane jenengan terjadi nate salat mamang ragu-ragu, idza syakka akadukum minal qalil awil katsir humila alal qalil fa innahu mutayakin. Ngerti no mboten artine jenengan? Oh mboten. Nerangne berarti. Idza syakka tatkala mamang bimbang ragu-ragu sapa akadukum salah siji saking sira kabeh dalam melaksanakan sholat minal qalil dari sedikit 3 rakaat, misalnya sholatnya sholat isya awil kasir utawa akeh 4 rakaat, jadi bimbang ragu-ragu iki mu 3 apa papat muncul terus tenep sune awake dhewe setan yo ngogok-ngogoki ala iki wis papat jere ning ati kita oh jek 3-an ngoten nggih terus minal qalil awil kasir. Maka untuk mengatasinya kaidah fikih menyampaikan humilah, tentukan ambillah ngalal qalil yang sedikit. Jadi konon sedikit fa innahu mutayakin, karena itu yang paling yakin. Itu lek mamang terakhir tahiyat misalnya salat maghrib, misalnya salat maghrib gak tumun yo mamang gak tumun yo. Katuman mosok kebacut salat maghrib iki wis tahiyat apa urung mosok men ngono kan. Biasane salat yang 4 rakaat sing ragu niki. Asar apa dhuwur apa ngisah. Padahal terakhir iki mu 3 apa papat. Gak usah dituruti 3 apa papat. Tambah ono syarat meneh ngadeg kok. Karena ini kaidahnya seperti itu. Idza syakka akadukum minal qalil awil kasir humila alal qalil fa innahu mutayakin. Ini juga mengganggu dalam khusyuk salat niki. Bila kita sakit merangi ngeten niku kita tahu dasarnya, tahu kaidahnya ya wis gak usah dituruti. 3 papat, oh wis papat iki mau. Lho, wis anu sik 3. Lah kok terus wis. Setan nang mriki niki
akan berperang aktif untuk mengganggu. Lah langsung mawon gitu lek bimbang ketika muncul telu apa tuh langsung ngadeg mawon. Kalau toh nanti 5 lumayan itu bonus siji. Tapi kan nggak sengaja. Nah, artinya bonus itu gara-gara lumayan nah. Wah nek wong ngilikne ngani Pak Yai jenengan kok 5 rakaat. Ya kamu apa? Bonus ya artinya kaidahnya seperti itu. Nah, tambahi terus disunahkan di akhir nanti terus sujud karena lupa sujud sahwi. Sujud sahwi ini kok lali, ya ora apa-apa karena sujud sahwi itu tidak menjadi persyaratan. Terus sujud sahwi ini kapan? Sadurunge salam atau sabare salam? Itu podo-podo Imam Syafi'iyah itu juga beda pendapat. Akhirnya pendapat dari ulama-ulama jumhur ulama iso sadurunge salam, iso sabare salam. Terserah jenengan selerane teng pundi. Sadurunge salam sah, sabare salam yo sah. Itu kajian yang saya pahami. Jawabannya sabare salam mari. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Allahu akbar. Mari sujud sahwi subhanallah la yanamu wa la yasud. Umpama gak apal ngono ku yo subhana rabbiyal a'la wa bihamdi gak apa-apa sebenarnya sujud. Baca sujud. Kadang-kadang kan ada yang pertanyaan hukumnya gak apa. Subhanaman wa suci. Engkau ya Allah layanamu yang tidak tidur wa la yasud yang tidak pernah lupa. Pamane gak apal ku yo subhana rabbiyal a'la wa bihamdi padha sujud biasa ya padha napa-napa lek gak apal. Pamane gak apal subhanallah oh lek kok yang penting baca tasbih. Ngeten. Tapi yo kebaca tidak apal Gus mana melayanamu walaya sun. Diapalne nggih. Delok potongane sampean kan lalian. Ya pas suatu saat lali ngoten nggih. Jadi niku insyaallah cara mengatasi. Niku jenenge melok hukum kaidah fikih utama dari idasat ka akadukum naqalil awil akhir kumila naqali fa inna mutayakin niku melok kaidah fikih sing kaidah fikih niku napa bahwa segala sesuatu itu al aslu baqa'u makana ala makana. Segala sesuatu itu asal katanya dari awalnya, dari asalnya. Maksudnya ngeten. Ya mel awale baqa'u makana ala makana dari awalnya. Contoh malih kaidah fikih juga ngeten. Jenengan ngapunten, jenengan kepastiane duwe wudu. Ngeten iki nggone ngeten iki nggih, duwe wudu. Nah, kaidah fikih dari kaidah al-aslu baqa'u makana ala makana. Asal sesuatu itu adalah dari asal yang ada. Iki angel dipaham angel. Makanya tak gaya angel ngene iki ben jenengan penasaran ngoten nggih. Yo asline ngoten niku hukume. Kok jenengan ngeten iki lenggah terus mamang. Termasuk pada waktu Jumatan jenengan teng urutan Jumatan kok jenengan ragu mamang. Iki mu aku wis batal apa ora. Nek delok kaidah niki berarti durung batal. Hatta sautun kecuali ada suara. Suara maksudnya dari belakang tut, pocit, kecuali ada suara itu, ngoten nggih. Kok jenengan tengah-tengah selama niki jenengan betul paham kaidah ini kan bingung. Ki aku dipastikan awal makana awalnya itu adalah kita punya wudu kan? Punya wudu. Dipastikan karena kita punya wudu kok mamang iki aku batal apa ora berarti ora penak to nggih lha ketika idahe niku penak iki batal lho timbangan iki barisan wong akeh memburi bingung panjenengan pakai kaidah ini iki aku wis batal apa ora tapi kan suara yo kan wong ngelek-ngelek yo saya golek kepentut gak enek kowe kok mamang ngoten niku batal apa ora yo ora betul to sebaliknya paman jenengan mamang pada waktu jenengan mantun siram kita wis wudu tapi mamang iki mau wudu apa durung berarti durung paham jenengan nggih lah mamang itu berarti durung iki terkait dengan keraguan-raguan pamane penak ngene iki kok bengi-bengi karo bojone ngomong karo sing wedok sik wis apa urung berarti durung nah ngoten mawon kok iki sing repot iki lek pamane terkait karo ndek utang aku utang apa ora? Oh berarti ora. Wah iki payah iki. Makanya terkait karo utang iki faktubu ning Al-Qur'an kon nulis. Kok gawe kaidah iki lek wong sing pinter. Iso iki untuk mengelak lek ndek utang gawe kaidah niki terusan. Makanya faktubu nah tengene Al-Baqarah akhir surat Al-Baqarah sadurunge lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi kan lek umpama sedang fidainen faktubu kon nyatet tulisan enek catetane utang.
Oleh pamane ketepan sing diutangi iki wong pinter ngaji iso-iso muni ngene ora nek buktine ora iso. Aku ora diutang sampean kalah. Jika iman bareng dihukum bareng kalah. Tapi nek tulisane baru iki dasar iki fundament ngoten. Bapak-bapak ibu-ibu karo bojone bareng ibu-ibu ya ngoten Bu karo bojone karo bapak-bapak bengi barang ngono iki ben gak terjadi ngoten iku catet Bu. Lah wis ya wis ngono Bu catet. Mana catetane iki lho catetane wis iki lho ngoten nggih. Wis anakku moro-moro durung ngoten iki. Kesel-kesel ngoten. Lah para bapak para jamaah ingkang dimuliakan Allah. Terakhir terkait kali khusyuk di dalam sholat, ingkang perlu kita pahami adalah muqabalah, membandingkan bahwa sholat yang kita kerjakan ini menyita waktu tidak lama dibandingkan dengan umur usia yang diberikan Allah kepada kita. Bayangkan, sedina suwengi Gusti Allah ki ngekei umur ning awake dhewe 24 jam. Kadang jajak mereka 24 jam. Kenapa mriki padha ora? Padha 24 jam. Sedangkan kita dalam rangka berterima kasih kepada Allah diwajibkan, dirukunkan kita melaksanakan sholat 5 waktu niku tidak sampai makan waktu berjam-jam. Insya Allah 10 menit wis kuwateng iku 10 menit bacane wis sabine karo hal ataka. Tapi lek wong kene ki paling enak atau enak surat ikhlas ngono-ngono kuwi cepet 5 menit selesai. Malah sing ngapal ketoke jenengan 3 menit beres. Ora apa-apa. Sepenting khusyuk, kudu istiqomah, tumakninah. Banding nih, sehingga ketika muncul Allahu Akbar, kok muncul pikiran-pikiran, ya Allah sertifikasi ya cair-cair nih. Ini kalah nih, alah mikir ki wae sik wis aku tak konsentrasi salat dhisik. Nah, ini mikir pirang menit, mikir 5 menit ae. Nah, kudune dimunculkan pikiran seperti itu. Sehingga makin iso ngalah nih kali pengaruh-pengaruh sing saged mempengaruhi kekhusyukan kita di dalam sholat, terutama HP. Gledane dhisik. Deleng ngene. Kula lek pamane acara-acara tadi HP dia namung ada itu apa betul. HP nak tinggal mobil ngono. Bapak tahu ketataran ngono ngoten iki. Nggih, tahu ketataran apa enek kiai ngimami sholat niki iso sak jamaah terganggu kabeh. Zaman nyarane nyanyian kae promo tengah ngayu ruko ning kan ringtone Pak Yai kaya ngono-ngono ki waya ruko ni tutu ben botol iki. Ya kiai iki pas ringtone muni ngono kuwi panik gak kabeh udah mantuk-mantuk nang ngene kok ruko. Lah niku ben gak terjadi seperti itu. Lah ini ikhtiar, makane kadang-kadang masjid-masjid itu kan ditulisi nggih biar terganggu, mohon HP silent dimatikan. Memang bener. Dilekne kuduan. Sering ngoten niku kadang-kadang teng kegiatan-kegiatan dalam masjid melo HP-ne digawa ya gak apa-apa nggo HP ora dosa. Tapi lek gak ganggu baru niku akibatnya akan tidak menjadikan nyaman orang banyak. Nah, makanya masjid itu ditulisi mohon HP dimatikan. Dan mereka gak ada tulisannya orang ada sebuah HP. Wonten nggih. Oh berarti tukang bawa HP mungkin berarti. Makanya harus pakai jituan kayak tulisan ngoten. Lah niku ikhtiar usaha kita untuk supaya menjaga kekhusyukan di dalam sholat. Jadi muqabalah. Lek kula enggak ada paket carane khusyuk dalam sholat lamun 3 niki mawon. Pertama, yadunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilaihi raji'un. Niku dawuh Gusti teng Al-Qur'an. Lek teng hadis niku yang disebut dengan ihsan. Jadi iman, Islam, ihsan. Iman artinya keyakinan, meyakini bahwa Allah Subhanahu wa taala itu ada dan yang harus kita sembah. Islam artinya praktek ibadah kita, prakteknya ya salate, ya ibadah, ya taate, ya dan seterusnya. Kemudian ihsan itu bagaimana cara memperbaiki ibadah. Ihsan itu artinya memperbaiki ibadah. Bagaimana kita sholat yang khusyuk, wudhu yang baik. Artinya ihsan itu adalah antakudallah ka'annaka tarahu wa illam takun tarahu wa innahu yaraka. Antakudah hendaknya kamu sekalian menyembah Allah, beribadah kepada Allah. Ka'annaka kayak
kayak sebenarnya kamu sekalian tarohu, bisa melihat Allah berada di depan kita. Wa illam takun tarohu, kalau saja boten mungkin kita nggak ada keyakinan kayak Gusti Allah teng ngarepe dhewe, wa innahu yaroka, sesungguhnya Allah ningali ibadah sing kita laksanakaken. Hadis ihsan niki menerjemahkan kepada dawuh Gusti Allah teng Al-Qur'an, yadunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilaihi raji'un. Poin-poin menika Bapak-bapak, Ibu-ibu jamaah sekalian rahimakumullah, dalam khusyuk kita melaksanakan sholat. Ya ini bagian dari ya napa menjaga peningkatan kualitas ibadah. Ya, kula panjenengan sedoyo itu ada ikhtiar untuk khusyuk. Kemudian terakhir, meningkatkan ketakwaan kita, meningkatkan dari sisi kuantitas jumlah. Kita harus ikhtiar khusyuk di dalam sholat kita, karena sholat ini satu-satunya yang menjadi awal mula pertanggungjawaban kita nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga Kanjeng Nabi mawon ketika badhe sedo niku yang dilafadzkan Kanjeng Nabi, yang disampaikan Kanjeng Nabi napa ummati ummati as-sholatu as-sholatu, diterjemahkan oleh para ulama. Arti dari kalimat Kanjeng Nabi niku bukan ono sholatmu, bukan ono sholatmu, berkali-kali disebutkan kali Kanjeng Nabi. Nah, demikianlah sehingga sholat ini menjadi sentral utama, fondamen inti kangge ketaatan kita dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa Ta'ala dibanding ibadah-ibadah yang lainnya. Nah, terakhir kuantitas itu jumlah. Mungkin sholat kita ini suatu saat tidak khusyuk, tutupan kalian apa? Bar sholat kita zikir, zikir Astagfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi, sampai Allahumma antas salam wa minkas salam. Kadang-kadang nggak sabar, nggak sampai entek lah zikir kuwi. Padahal zikir wiritan ini nambahi ibadah kita, nambahi kuantitas jumlahnya lebih tambah. Menawa boleh gak khusyuk iki ketutup, ngoten. Ah, wong sing gak seneng wiritan, gak seneng zikir iki wong ngapunten lho. Nek ngarani wong wis kepeden, gak gelem zikir, gak gelem wiritan wis kepeden. Dalam arti kepeden apa? Merasa bahwa sholatnya itu sudah sempurna, wis khusyuk tenang, wis kudu tenang. Kadang-kadang enten tiyang niku teng griya niku debat apa artinya zikir wiritan itu enggak perlu, itu tasbih, takbir, tahmid, tahlil itu dalam setelah sholat baca enggak perlu. Di dalam sholat sudah full doa. Memang sholat itu kabeh doa. Takbir Allahu Akbar. Kemudian pada waktu rukuk subhana rabbiyal azim wa bihamdi masyaallah ya Allah, itu sudah menyebut Allah zikir ya. Boleh pamane pada waktu rukuk rabbi firli warhamni, doa kabeh. Pajeburni menjagaku dengan jaga kula ya Allah, dengan paling rezeki. Memang doa kabeh, tetapi bacaan doa di dalam sholat kan bagian daripada sholat yang harus kita baca, tidak menjadi tambahan. Lalu apa gak khusyuk? Dari sisi baca yang kita baca, berarti sholat kita ini juga sempurna sesuai yang dikehendaki oleh Allah khusyuk di dalam sholat tadi. Maka tutupilah dengan zikir tambahan, tutupilah kekurangan tadi mungkin dengan sholat sunat, anak qobliyah, anak badiah, itu jadi jumlah kuantitasipun ibadah. Tutup peneh karo kalimat-kalimat bojo kula jenenge thayyibah, jadi makanya kalimat thayyibah. Nah, niku tutupan meneh karo ge maca Quran, ge puji-pujian sadurunge. Maksudnya ngoten niku lho ulama-ulama ndamel seolah-olah kaya budaya, tapi maksudnya ngoten niku. Doa bikin nambah-nambahi ibadah kita dari sisi kuantitasipun ibadah. Niku maksudnya sekilas, baik kualitas kita dalam meningkatkan ibadah terkait dengan takwa kita yang kita dihimbau selalu meningkat. Dari kualitasipun berarti khusyuke, sedekah ya berarti ikhlase, dan seterusnya dari yang ikhlase. Nah, kemudian dari kuantitasnya adalah jumlah. Ojo sampai kita tinggalkan qobliyah, badiah, itu gak khusyuk. Ditutupi karo kuwi, ditutupi karo jumlah-jumlah sing kita damel nambah-nambah itu wae. Tambahin mungkin sholat duhane, sholat tahajud, sholat hajat. Ternyata kok khusyuk, kan itu bonus lumayan, keren digawe sambung tambahan binjing, wis dikek-kek kancane, dan wong tuane ngoten lho maksud kula.
Insyaallah wonten niku. Mugi-mugi para bapak, para ibu, jamaah sedherek kang mulya berkah teng majelis dalu punika kita selalu dijogo zahir batin kalian Allah Subhanahu wa taala. Dijogo kesehatan kita, dijogo ketakwaan, dijogo keimanan kula panjenengan sedaya. Sehingga suatu saat apabila takdir Gusti Allah dumawah tengene kula panjenengan sedaya kita dipundhut kalian Gusti Allah, kita sudah siap dengan modal utama fatazawwadu fa inna khairaz zati taqwa wattaquni ya ulil albab. Boten wonten persiapan ingkang kedah kita siapan kecuali ketakwaan kita dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafiina maulana Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ya rabbana la tada fi masjid Baitul Jabbar hada ya Allah damban illa ghafartah wa la hamman illa farrajtah wa la hajatan min hawaiji dunya wal akhirah illa qadaitah wa la jahilan illa 'allamtah wa la faqiran illa aghnaytah wa la dalan illa hadaitah wa la mu'ansiran illa yasartah wala maridun ya Allah wala maridun illa syafaita wala dainan illa qadaita bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma arinal haqqa haqqan farzuqna ittiba'a wa arinal batila batila farzuqna ijtinaba. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana mal abrar. Allahumma rabbana wa arina manasikana wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim waghfir lana ya rabbana innaka antal ghafurur rahim warhamna ya rabbana fa innaka khairur rahimin farzuqna ya rabbana rizqan halalan thayyiban wasi'an mubarakan fa innaka khairur raziqin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.